Iya. Iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif. Mergane aku tergantung lawane, nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo ku... lawane agresif aku ya agresif. Piye? Ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, ayo tergantung mapane to ya. Mapan ngendi? Wis nang cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo ya wis kono lah. Nek ora harus tak kempit mawane dalange. Ora apa-apa, aku tetep. Nek tak cilik ki ra entuk dikempit. Lah, entuke digendong. Oh iya. Ngarep pamburi. Lah pilih ngendi? Ngarep pamburi, tak gendong ne. Ngendi sing ora kersel? Apa? Ora. Kaya ngendi sing kirane kuat. Lah aku yo kuat ngarep oke, belakang oke. Oh iya. Mau yang mana? Ngarep buri, aku ngarep buri eco wae kok. Kok ada kepengin digendong mami muni ngarep, ngarep. Iki kok lo tak laku wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Oh, lah cah cilik iki boros anggere roh dolanan. Mae kae, mae kae. Ya untunge urung untunge wis disapih ya. Dadine iki nek ora ya ming mak mik mak mak mik mak ngono. Wae lah nek kuwi ya seje. Ning ketoke nek wong lanang kira kena disapih kok ya. Wis, mbuh tekan sok kapan wae. Ya kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 tahun iki wis disapih. Ha nek wong lanang mbok tekan tuwa. Busana sutra kang maneka warna renggeng renggeng kencana retna bra andera layu kumitir sinrang bandres sing maruta serna kumaraning wi mangkian kumlepeting dwaja uwuh
prasto kayu kaprapal kayu kaprapal puspito anjraing bumi ya langsung baik langsung baik. Aku arep nyempati Mbak Tatin boyo sing gayeng boyo sing gayeng sing urung tau diunekke boyo aku arep ngetes kira-kira sing tak unekke iki sesuai apa ora apa gundul gundul pacul sesuai ora ngono kae saka kene kowe muni gundul gundul pacul wis menjem wis ngono arep nesu ya. Aku nek sing aku ki sing penting gayeng kok. Ha iya. Gundul-gundul pacul. Sepiro dindingane iki, Mas? Gundul-gundul pacul. Ha semono kuwi barang. Ha iya. Men dibukani saron wae kok. Wah iya. Men sing nyaron ki bekerja. Oh iya. Ayo Mas Juang, ora ngomple wae. Sik urip-urip ores. Wis. Sepate apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora ta? Oh ya berarti ora ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai kena aku cantike kok ngene kok gundul-gundul pacul lho. Lah gundul ora. Ora sido maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora ngono. Kula gundul napa mboten Pak Bu? Tenang. Sing gundul napa nih? Apa nih? Batuk ayo. Ya batuk iki ya gundul ana rambuté tenang koyo gendruwo tenang ya. Sing nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek. Mboten. Sing gundul napa nih? Kok gundul kok manuke? Di manuk gundul. Aduh terondol ning omah. Hah? Duh terondol ning omah. Ya ora apa-apa karang cek cilik urung tukul kok nggih. Hei iki wis 3 sasi urung tak. Ngapa 3 sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu milu jeng dalu Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jen. Injih sugeng dalu Mas Yusuf pengen kepanggih malih kalian kula. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng jenengan ireng aku ya ireng apa sehati po ya. Lah ya wis. Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng berarti ya ireng tenan. Jarene sing ngendang mergo bar cukur mosok bar cukur mah. Pandekmu ireng Mas. Ayo sing bar cukur ki kono lah kuwi ra keton lho ra. Kudune nek bar cukur ki malah telis-telis apik kok mah ireng. Menika nderek Binga, nderek Mangayu Bagyo wonten dusun desa Mula. Padukuhan Mula. Nggih menika mau aku ya oleh catetan, aku nek ra nggo catetan ki lali. Oh lah nggih. Ayo dicatet. Bisa maca padake. Galake sapa yang muni galake mau ha galake iki galak sayang kok ya mulane aku mental wae digalake ngono wae lah nek ora galak iki ya dutatin ora menika Pak Supardi ketua panitia nggih kalian Pak Tukimin oh nggih nggih kalih Pak Dukuh wae sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Ayo bebas kok ya. Mbak Wasiran menika matur sedah nuwun. Sampun nimbali kula kalian panjenengan wonten mriki. Mugi sedaya masyarakat wonten mriki tansah ayem-ayem tentrem, sehat selalu. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Nggih sesuk wayangan malih na
nanggap Yusuf malah nggih. Nggih, bintang tamune Mbak Tatin. Bintang tamune sapa? Ayo jenengan. Aku. Sesuk meneh ora dhewe, Pak. Jalukke sponsor. Ora wae dhewe yo gambleh terus ngene iki engko. Lah ya pisan-pisan ngono kuwi kok ya. Mumplok. Mendingan ki wau sampun wonten apa jenenge pamundutan lagu. Nggih. Saking Bapak Sutiyo menika kalian Mbak Linda DPRD Kabupaten PKB menika partenipun kalian Pak Sutiyo DPRD DIY PKB juga. Oh nggih, alhamdulillah. Menika nyuwun gending Gubuk Asmara. Nggih. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya warga ing Kalurahan Mula. Nggih, matur nuwun. Kanthi pangajap mugi saged dados jampi saya sak wetawis matur nuwun. Nggih, sampun nyawer tengen kula masuk kas tengen kula nggih. Monggo wis. Mau sing nanggone jenengan ya masuk kas ta? Mangke. Lah iya padha menaku ya masuk kas. Kasihan deh lo. Ayo nek aku ki nderek bingah nek ngono ki ora parke dihaki ngono lho tadi. Iya, nek biasane nek dalang liyane ki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ah ora biasane tok endet dhewe ya. Kalian menika malih saking Pak Sumardi Semarang Kenteng Pacarjo menika nyuwun sesideman dipun bawani nggih sampun transfer nggih. Menika kalih Pak Totro ingkang kagungan gongso niki. Gongso menika nggih rawuh mriki. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak Totro. Heeh. Menika saking Pepadi DKI. Nggih. Wis sah. Wis ya wis kono angger dhewe kuwi sak borongke kabeh. Heeh, iki Mak aku kesel lho, Mak. Cusuk tambahi ya. Lah ora tenan. Wani ngomong minangkani mamandutan apa asing pripun remien? Nggih, dipinangkani sing slow-slow nyanti-nyanti sik. Ana sesideman to niku wau. Nggih, kalih Gubuk Asmara. Nggih, di nggo jampi saya. Mbok ya. Mesti kesel ta ya. Kesel nek dhewe iki omong terus. Nggih, sing dijak omong dalange ya. Petruk. Aku ra muni petok, aku ra wani nek muni karo dalang petok iki jan aku ra wani. Soale nek konek ke dalang petok iki kak ya dosa to, cilik kae ya dalang kok duneke petok rak ya. Jali bolan ana balen ana 50 nek. Malah petrak-petrok ora. Heeh, enten sesideman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanto. Nggih. Heeh, bawani candang kula. Oke, siap. Kok demen. Meneng wae iki do ngematke aku kabeh ya. Ayo objek besar. He? Piye objek tok wae ora apa-apa ra sanggo besar. Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gedhe dhewe to. Iki ki aku ora gedhe ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit dehem diwangi dehem Maria bagus kang olah bu daya nano nano sowan menyang selendang pink. Hei. Selendang kuning kok pink. Aku senenge sing pink kok. Pink iki ndek sapa? Ayo selendang wis pokoke sembarang selendange sapa-sapa. Ayo kulina weruh pink ndek sapa ayo. Iki. Weh, kok tak tunjuk kuwi? Lah iya. Hi. Nah. Kok sing tak tunjuk kok ya pas konoan.
wong ya ngisor ya kena ngon sikil ya kena. Iya, nah, ngono kuwi ya, iki ra ya ping iki yo. Kuwi kok ya sakmono to. Meri ya, oh, Meri. Ora lho, cangke cilik kok ya kuwi nek sak. Iki sing gawe sapa? Ayo mbok ayo. Ketek sing ngedram sing gawe. Ayo kuwi pas natah bojone teko. Kuwi natah apa to, Mas? Dadak takon. Cah cilik ra entuk bayangke konoan lho ya. Ora. Ngomong anake kaya ngene ngarepe kok. Entar ya ora apa-apa ding wong ming wayang lho ya. Heeh. Wayang aja. Pokoke aja imajinasine aja tekan ngendi-ngendi. Lah nek sing nafsu aneh sing ndek nafsu aneh iki semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. Sapa? Semplok kuwi bonang dibolong. Kok iso? Lah ya wis sembuh. Lah nek ora diyang ki ya ora masalah nek ya aja mbolongi gamelan ngono. Oh, lah kan ngon bonang kok ya dadi kok ya. Iya. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking ngapa Pak Ibong? Nusol tulus. Wis diam di situ ya. Oke. Apa sih aku nek tak cilik kira entuk dikempit. Lah, entuke digendong. Oh iya. Ngarep pamburi. Lah pile ngendi ngarep pamburi tak gendong nek. Ngendi sing ora kersel. Apa? Ora. Kaya ngendi sing kirane kuat. Lah nek aku yo kuat ngarep oke, belakang oke. Oh iya. Mau yang mana? Ngarep mburi, aku ngarep mburi eco wae. Kok ana do kepengin digendong tapi muni ngarep, ngarep. Nek gendong sakmene ya ora kuat aku. Kok njuk kepengin gendong kabeh. Digendong kaya nek numpak dadak merak lho dudu nang dhuwur. Piye? Numpak apa? Nang nggon dadak merak nang dhuwur ndas. Ndas sapa? Ayo, kan biasane reok kae nang nggon dhuwur sirah reok kae ku to dadi tuk dilingguhi ngono gak njogot wae to ya kuat bar. Ana iso sampean gendong aku ngono kuwi. Jek aku kan munji ngono. Lah iya. Aku tene sirahku ana. Waduh. Wong ketok era nggowo lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan ndi Mas? Kok marah kelangan ngeng. Oh, wis sakit le. Angung grem marang bendoro. Tiah sulestyo. Mijer ngincangake alis. Ngapa to kok cengengesan wae iki? Lah ya wong seneng atine dipengeng. Koe mbak bayangke tak gendong tenan po. Ora kok le di luar nalar kepiye ning ngene tadi. Kok nek kelakon tak gendong wae jan iso katut aku wae. Ora. Mega wae kalah. Oh, kau. Kenapa? Nah, iki nek Mega gendong kowe ya ora kuat ta ya. Wong cilik e kok ngono nek aku ya cek terus. Piye muni piye? Jeklo. Hah? Jeklo. Jeklo iki piye? Ayo jeklo kuwi. Ngono ae lho. Sing
sing diklok ndek sapa? Boyok. Oh, boyok. Aku nek ngene iki bayangane itu boyok e. Oh, saket le ngeres nek aku ngono ki wong resik. Masa boyok ngene? Ngene. Lah yo ngono kuwi to kan nek gendong buru kan ngene. Wong tekan dalan ki aduh boyoken ngono. Ngono. Beto nek sampean nggon boyok nggon cara dadak merak kuwi mau be etel wae. Etel lah aku gedhe kowe cilik ngono. Nah. Praktek ngono. Aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasek ngedrame ya kepengin mesti ya. Apa nek kae ra kuat tau de banget. Kae karo marching band nyokot drum ku terus dung dung dung. Kuwi nek nesu dicokot po drame. Nyokot drum bareng. Nyokot stick nanti gripes. Ayo dientekke. Oke. Terus terus no sesi deman. Kesampar. Oh, kesampar. Game alon-alon nggih, Pak. Ampun nganu mic nggih, Mak. Nggih. Dengan kagungan piyambak ampun mikir kancane. Kagungan piyambak rak ramuni ya. Lah ora dicolokke ya. Nek iki nek lek nyolokke nang endi? Hah? Nang endi lek nyolokke? Kaya ning kon cek audio kaya. Nggone Pak Peladen iki? Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omah kan sok karokean. Oh, nak ngono. Mana dicolok kayak ceklok ngono langsung muni. Muni piye? Yung ngono. Ya sak uni-uni. Tak kira muni yung. Oh, kuwi nek wong. Lanjut nggih. Yeah. Apa ya? Limat kincang. Oh,
ngantos sepuh neng suarane jos. Jos. Wirok suarane. Wirok suara. Wirok suara kok wirok. Ya semono ku ora wirok. Apa? Ya kur pedi. Ya orang wis tuwa kok ya rak ya. Wirok iki gedhe, lemu. Lagi, oh ya iki cilik-cilik ding ya. Pitri iki mah. Iya. Iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif. Mergane aku tergantung lawane, nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo nek lawane agresif aku ya agresif. Piye? Ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah. Ayo tergantung mapane to ya. Mapan ngendi? Wis nang ngendi? Cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo ya wis kono lah. Nek doyak rawani deh. Wegah. Orang paham. Ora le rawani wegah. Nah aku dadi dalang wingit. Apa? Dalang dalang apa? Wingit. Oh wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Saru wis saru. Ora saru aku iku wong kebelet kok ya. Yo. Yo diampet nek dalang iki ra entuk ngono kuwi ra entuk pipis ra entuk apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip ana kudu iki. Sampean dhewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya ya, aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono keri-keri kloter kedua iki agi banterke. Ya wajar to bar musik ngono kan. Iya. Paham, Pa? Eh? Paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut ae. Oh, berarti nek joget apik ya? Heeh. Meh? Joget. Kepiye? Nek joget apik? Ora. Lah? Lo tau joget karo sampean to ece aku. Salah ya. Putus asa aku. Jane nek gelem joget apik lho ya. Yo mergo wegah. Yo. Kok sik iki ana apa iki? Hah? Samer. Apa Mak? Minta apa? Foto doang. Iya. Hah? Oh, foto. Oh, ya nanti dong ah. Oh, iki sawerane ditampa wae fotone ora gelem. Iki dienggo sapa? Ayo
Yo wis mang pek. Ya aku urun-urun kase nggonamu ya nyang tak kei. Lumayan kena nggo pipis wong sak mene. Aku nrimo nggih. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, nek nang nggon pom bensin kan bayar sak mene cukup. Aku ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho kuwi nggo. Kira-kira sapa sing wis entek pipis dipaksa kudu entek lho. Rumah saku nek pipis kok ora mareki ya. Lah apa? Tak ngene tuku mie ayam wae. Ya nek cukup ra apa-apa. Lanjut ya. Iya. Mas Maka. Mas Maka. Mas delok unyil kowe. Hah? Ngomong nintingi malah delok unyil. Urip anakku tak si deman wis lunas deal ya. Boko siji dituruti nggih. Boko siji apa arep sak pemundutan minangkani lewong sisi deman wae. Ya kan iso wae to mid le kae. Oh ya. Bareki iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono kuwi ora. Sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moke. Nggih, mumpun dipinangkani, mumpun disendikani mugi katampi. Nggih, karenane penggalih nggih, Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngesake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. Iya. Mumpun dipinangkani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutiyo nggih tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman waranggana. Mas, Mas. Mas, iki kene ndrung. Iki kene. Nggih, Om. Aku ya urung Pak Paet wae, Paet. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pahit. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Ya. Antara minuman dan guenya. Paham ya. Kan? Oke, aku yo meng sangu wedang pahitan. Lah, kamu ya. Kamu manis juga? Ora, aku noleh nengen wis dadi legi. Kok tak kira jane ngonamu legi noleh aku dadi pahit ngono. Ora. Ora, sikep yo manut. Oh iya. Cah cilik iki yo manut, nek ora manut. Manut. Jenenge wani wangkal. Apa? Usul. Ana Mbak Mega men dikancani minangkani gubuk asmara. Boya, sepati Mas. Oke. Okay. Wilujeng dalu Mbak Tati, nugi wilujeng dalu Mas Jan. Ah, wilujeng dalu Dik Dewi Megal Megol. Megol Megol piye to? Ayo jeneng murah ya kowe. Oke, okay. Sugeng dalu iki Mas Daki Yusuf Nyosor. Kak iki pas iki. Nek dadak iki siji kaya mentok. Eh, sing siji Megal Megol, sing siji Nyosor dadi anu, antara kalian berdua adalah mentok. Konjur mentok. Wes yo sosor-sosoran. Kalau Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Ora situ wes gundul-gundul pacel, gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentok-mentok yo ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun iki ya gaya ngono lho. Nek gundul-gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ora apa-apa, toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang waranggana pesinden niku kudene iki udah halus. Kandanono kuwi. Aku kono wis ora halus karo aku kok.
aku ya tergantung lah, mau rong sida wis digundul-gundulke. Paranggono iki berjasan. Oh. Nah, rungokke kupinge iki. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Paranggono iki berjasan. Oh, betul. Riyen zaman Sunan Kalijaga. Niko. Piye jaman Jamal Masjid Agung Demak niko lak ngagem kayu jati. Wah, iki pengajian iki engko sik. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati ento. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso iki ora kuat. Ora kuat. Njur dikeleke ento. Di sindeni ilir-ilir iki berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo yoga iso kene. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya. Bila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok pisan. Memang ngarep-ngarep iki ketoke apik iki kok muri-murine kok iso ngelekke yoga karo dalange. Lho lala ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho Mbak maksude. Iso. Oh. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu bareng. Apa urung sida kok wis guyu? Ya pekarangan ya sawah. Lah yang kuraget kok ya. Lah nggih ta ya. Nek serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andeni wae. Ora main-main ya gur nang panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Heeh. Gantekno gobokmu. Kaya bola dewa. Golek nomor 4mu gantekno gobokmu. Lah ya ngono kuwi aku ya tiru-tiru bola dewa. Wis ngono. Nyelat nyeni. Mereka Mbak Mega sampun majeng menika. Ken napa Mas Da? Ayo karepmu. Piye to iki? Yo tak bali wae nek ana wis dibayar. Aku wis senak karo aku. Mutungan. Dikandani lho, iki kandani apik-apik ya Mbak Mega. Aja cocok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye, Jal? Ora masalah. Lah, ora masalah kok. Dadi dalang cangkeman sing neng nong, yo Mas jeleng ngono. Dalang ki sing ngiringi yoga gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ono sinden kok dalange iso ming sing diunekke sampak, sampak ora mbutuhke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ono sinden penontonnya ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kuwi. Lho, ya ora iki nganu lek arep nganti Mbak wayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. Sindene sapa kaya mak bengi iki? Sapa bintang tamu ne Tatin lah lo ndelok aku. Nah, nah lo. Ya wes aku ngalah. Ya kan penonton ki warna-warna sing rene arep delok dalange, sing rene arep delok wiyogone, sing rene arep delok sindene, sing rene arep tuku bakso ya ono. Lah kan warna-warna dadine ini adalah satu kesatuan. Dadi aja di pecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Nah, mbok ono kuwi lho. Wah, titen ono kowe. Ngapa? Ora ngapa-ngapa aku ya takon titeni kok. Lah iya tak titeni. Titen ono kowe. Lah iya, wong ki jare kon titen tengen. Ngono-ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek tresna tulus. Kok ngenyek to njenengan iki? Lah ngono tenan tibane kok. Lah ya ngono tenan niku nek ora nrimani wingi wis dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresna tulus arep aku pas jenengan. Jenengan sing sesuai. Oh iya. Kok nek aku bahaya. Ya kan iso wae kok di apa? Ganti Tresno Yusuf. Lho lho lho. Iso. Lho lho lho. Sing penting iki suku katane padha. Lho. Ora mung tulus tok. Ya kudu ngelegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha. Tulus karo S. Lah nek UF kan ya engko ngelegenos. Ora ngelegenos. Ndap. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf. Ngon meh-meh padha. Kae luwe atos kae. Aku sampeane ya. Yo bawani.
Wiyoga semene iki suarane atos kabeh. Iya. Dorong tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok. Dorong anjir kaya ngono kuwi. Eh dorong tau dirasake dipendeliki wong ora roh kaya. Kowe luwe atos kowe. Ya dadi dalang iki kudu ngono kuwi. Jenenge ngesui Wiyoga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar, ya kudu sabar, ngono lho Mas. Sinden iki ya, ngopo? Nek kula iki ati segara. Ati segara? Asin berarti atine. Asin ngono. Ya ora apa. Penting jembar. Jembar apane? Segara. Mah guyang-guyu dhewe ta? Iki saja obate rong dombe apa? Wes. Oh wes. Ayo justru nek overdosis ini ngene iki. Mumbres kuwi mawa. Ya ngumpluk. Wiwitane. Meng. Nyingkar nyingku. Oper iki, oper iki sing gedhe, sing gedhe. Lingsem yen ke lampahan opera yo ora sah kaya sing nglakoni kon kon ya kok aku ora meneng ah lelampahan kang ka ya tresno bulus. He? Kok bulus? Bulus piye to? Lah nek Pak Tulus nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Ya aku mbok anggap bulus lah. Hah? Jare gundul kuwi mau. Eh, sik gundul iki rak ndekmu. Ngena aku ra ya. Oh, ngono kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul. Bathuke gundul piye ya? Lah kaya lapangan nek kuwi. Ora apa-apa kena nggo mendarat. Mendarat sapa? Pesawat. Mendarat ki ya ora nang bathuk kok. Jaremu jembar. Mendarat laler ya isa lho. Dadi mencok nang bathuk. Wah, kae nalet laler ki wong sing paling neracak. Lah piye? Kok isa? Amit turut sirahe Pak Presiden barang trayaan kok. Jenenge wae kewan. Sopo iki? Wis jenengan kok ya. Aku. Tresno. Sopo ya? Nah. Sulis. Kau kae mbiyen cintane tak tolak. Apa nggih, Pak? Jenengan iki ya ngrumangsani ngoten lho, Pak. Kleku. Iki sampeyan iki sing tak tolak oke. Ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa ya ora. Sapa kuwi? Ya kuwi. Ngene ngono kok arek. Aneh kok sampean ya gelem-gelem wae dituduh ngonten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jen. Iya. Tresno tulus natyan ing buk asmara ana bocah dodolan nang mburi ya apa sih nang cah cilik-cilik dhewe nang kene sogo ana le aja le ora sida tak jak mabar pripun pi ana buah salak nang kono lho sogoan ora ana lak nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato
Kayak Mbak Mega. Mbak mah bayangke engko. Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke ge. Ya sumeh lho, Mbak. Kok tak kira nek bayangke sing cah cilik arep disogok kuwi mah. Mangga Mbak Mega. Ayo. Yen lima aku ke joget no. Iya, warai mbak. Warai. Wiki, wiki sen tak nenek wayangan. Lah, tak apa? Anak orang wayangan tu nak ngomong jogetan kau ibong gendeng lah. Ngerti pa? Wah. Biasa joget berdua. Orang ono. Lah,
Aku esok-esok tangi turu wis tulit. Oh iki. Terus piye? Video call lho wis kok bocahe ape sendek kene iki ning nggon meja gandok kae. Kuwi nggodhok wedang arek adus iki karo jogetan. Ternyata ada visinan to iki. Kalian ada apa? Aja iki yo kuwajar to yo sing jeneng wong wajar po ya ora nek joget-joget barang kok diduduhke iki ketoke ora wajar deh. Ha nah, iki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki pacarmu. Kudu karepmu sing. Piye ta iki? Ayo ngaku ra. Ayo pacarmu po Du. Heeh. Wah. Mbok ngono. Ayo catetan. Ngapa? Posike aku ora arek kesusu catetan kok. Ayo. Kowe pacare Mas Jisu ta? Mbok keke. Kancane kang sakar karo. Ya wis nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar dulu ya. Engko semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP rong kenal. Ayo not laku ning jaman kok yo. Kelas 3 SMA lak lagi pacaran, sik SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 ngapa? Hah? Maksud lo? Ping bola bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Masa? Satu kali seumur hidup. Wah. Amin. Mas Silis. Sanes kula lho Mbak. Ono para. Oke lanjut iki Mas do curhat. Iki nek dhewe iki ya. Pak, sesuk di ora dhewe lho, Pak. Apa arep men direncangi Pak panitia kuwi? Hari ini Pak. Pak ketua panitia sini dong. Hah? Hei, ayo. Ayo, pilih bayar apa pilih ngadeg? Pilih dikempit apa manu nek jenengan mboten kersa mengke ajeng dikempit. Kurang mbah. Kurang mboten, Pak, kok dadak tak parani. Heeh. Hah? Mboten nyawer mawon. Oh nggih, lha pundi? Pun pokoknya nek ketemu niki kaya nek ning terminal wis. Ngapa? Mengko le pacaran iki mengko. Jaluk tisu. Oh, lah yo jileh iki dibalekke. Sesuk meneh tuku nggawa kacu dhewe. Ya. Tisu anje. Hah? Jare aku jileh karo. Iki iki wis ku pak umbel po. Lah jare kon balekke aku tombe. Wis sing wis reget yo ora balekke kok yo. Ya jenenge jaluk. Oh, lah jan kocruk nenek. Oh. Mending sampun Mas Disop. Ya sampun karepmu ra karepmu. Pak panitia aku lo mantuk nggih, Pak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing kaya pamundutan. Iki masuk meleh apa podang kuning ingkang nyekar Mbak Niken. Wis cocok. Oh iya. Caping gunung ingkang nyekar Mbak Tatin saking kula Haji Nantio Cakung Jaktim sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 400.000 wes apik iku nang gen kula tapi sampean ora sah meri wis oleh dhewe aku ya wis oleh dhewe 2 juta aku ya wis oleh dhewe apa 5 apa eh 5 iki 5 apa ya 5 juta 5 iki ya iso 50 lho 5 juta oh 5 juta ya pen. Nggak iya ta. Are jaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak gogoi ngono tak. Omah nemu liyane ngono. Lah iya. Iki kok lo tak latuk wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Ayo iki caping gunung oke, okay. Podang kuning urung pinangkani. Nggih, monggo panjenengan aja ngeteke sapa. Ayo sapa sing gelem ngadeg. Oh iya. Yo nek didhawuhi ya gelem kabeh. Oh Mbak Anggi pengen nembang. Oh iya. Sinten? Mbak Anggi ngaco. Oh Mbak Anggi. Mbak Anggi ngaco. Mbak Anggi. Caping gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya.
seperti kanca-kanca. Nyepoti kaya wong bakul dolanan. Sik nyepoti iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo, terima ora. Mas Kimpul iki sajake sentimen nek kalih kula niku. Kimpul. Ora, kuwi iki jagane perasaan pinter. Perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah yo lengko nek sepotae bak apa tenanan kok Mas Roni kok mureng-mureng. Ngapa Mas Roni ada apa? Yo ada sesuatu. Aku apa suka ini? Kowe iki kok le jan tuwa nem kabeh karepe arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Kaya karang sing nyepoti iki yo bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau nggo semangat rapopo ya Mbak Anggi rasa digawe. Aku mau ya digawe gundul-gundul pacul ya rapopo. Kowe nek aman mbok sing seru. Niki pun seru. Nah, ngono lho. Nek seru mulai bengok jenenge. Ya rada diunggahke sithik volumemu. Dadi ora nggih Mbak Tati ora krungu. Nggih Mbak Tati. Nah, rada sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ngono lho. Iki palsu kuwi, aluse palsu kuwi, aluse palsu. Ya kan harus gitu. Nek wong wedok iki rada kemayu-kemayu ora apa-apa. Iya. Cocok tawarai nang aku nggo gula teh. Waduh. Tak kira gratis ya. Gratis sekarang itu pipis membayar kok. Oh iya. Siapa sih nyangan-nyangan? Menika gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Sampai gunung. Kalau jur pikiran orang yang gubuk wae. Aku nar gubuk wae. Jangan pikiran gue jen. Sampai gunung. Sampai gunung. Baya. Mas Moko. Kosek ndelok unyil kaya. Dinganipun, Pak. Mas ora, Pak. Oh, Mas. Samplinge, Mas. Mas. Om. Kajuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi, jangan kok cilike ra mom, Jan. Tak kei dagingku apa Mbak Anggi? Transfer. Oh, we. Iki iso tak transfer engket wingi tak transfer. Aku ya gur cilik, gur 40 kilo. Patang puluh kilo isi sikil kiwa. Dadi tak kiwa ro tengen dadi ora petang puluh driji siji. Heh. Sikot. Wis diomong dhewe-dhewe karepmu. Iya. Ya. Saben bengi. Celas jare. Saya ngendang langsung full sendiri. Ah, umelane le ndelok e nganti ra kedep. Nyawa. Oh, iki kudu semangat nang gendang iki. Ko. Kene sing jenggleng ki wonge petringan ngendang wis diresik-resik kae. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen wajeng. Ayo morata. Awang karo. Janur. Kuning. Mbak mejen. Mejen jajal kowe sing muni. Kaya mercon. Mercon mejen. Mercon. Wah. Wae. Wetan.
cemburu iki. Oh ya ngono kuwi. Ya Kakang Ngadi iki rasa rebutan. Iki wis iki kowe aku wae ya. Mantuk wae kowe. Kuwi kuwi sembodone ngene, Mbak. Pripun? Nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku ngampuh tenan. Lah sampean modale apa? Oh. Apa iki? Sakmene. Meng griseni tok. Salah kok semene paling ora ya semene. Ya. Ayo le sok ora sembodo iki lho. Terus ki bagi. Kowe urung getuk umurmu, urung nyandak. Surak terangane mridili. Mandek nanggung ngepol kimpen. Wah. Nah, ngono lho. Tiwasno iki arep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Ayo meneng Mbak Anggi ya. Kowe po aku kowe wae aku wae. Dantenan ngasih. Do Iren. Lah kuwi kabare ngisih ngono kuwi kecak iki kok. Pripun? Kabare isih rebutan kecak iki. Rebutan apa? Kuwi mau. Oh alah, rasa di rebutan sesuk ditempelke wae. Ayo bagi. Rebutan jago. Panas udan. Udan panas. Ngaling-ngaling. Wah, Mas Roni teratap. Kemayu teran. Ngaling-ngaling-ngaling nganti ilate do metu. Kita Anggi ki ra cocok mek ngono ki deh. Kamu kan kalem. Jangan aling-aling. Aling-aling. Wonten niku mboten parah iki kok kaya niken toh. Niken calindri. Nganggo nganu barang rambut ngleweng-leweng. Iki mboten katut ngeten iki lho. Oh, tak kira. Kok ben dibenake Mas Roni ya. Tapi wis kaya Mbah Walu ya persis sumpah. Enggak aku ora ditekek kok. Ora lorek. Ora. Oh iya. Mulus dong. Heeh. Oh, biasane beruntusan apa? Tekek kae lho rak motive. Biasane teruntum. Ayo Mbak Mega. Oh. Mbak Mega. Lah kan hampir sama e. Bathuke. Ya papane. Sak deteke bareng. Matian wadon Bye.
matur nuwun pun dipinangkani. Ya iya. Caping gunung wajan gayang tenan iki aku mau seneng pas isih di la, apa Semarangan ngene. Napa? Sing ngendang jan iso resik. Ha iya. Resik. Tangane jan nganti keriting. Eh prandek puno ki nek ngendangi aku kiprah ki sok. Piye ngapa? Sok lur-lur sok ngono kuwi nek ngendangi Anggi kok. Ya kan wis siap mental ya. Dadi ne tangane iki wis ana tenagane dhewe, metu dhewe ya Mas ya. Ana otake dhewe tangane iki. Dadi ana sisteme. Heeh. Mulane kuwi. Menapa malih menika? Iki ana pamundutan apa saka kanca-kanca. Endi to nggih malah tak buang. Kanca-kanca pengadaan ambulan padukuan mula nyuwun geblek wates. Oh iya. 100.000 transfer. Oh iya. Geblek wates. Terus saking iki saka sapa ya? Sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur suwun transfer benjang. Oh ya benjang ya lagune benjang mawon. Bener weh, heeh bener. Wis wong kesel le transfer sesuk ya. Sesuk wae ya. Nek wayangan meneh ya. Mulane kok. Iya. Iya iki alhamdulillah. Iki aja do meri ya kanca-kanca. Apa oleh apa kowe? Dari Ki Gunarto, Gunacali, Tali Jendro, sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Rembaka anjaing bawono. Alhamdulillah. Matur nuwun. Eh biro kuwi? Wis ora tak etung saru nek dia. Kok kandel temen? Heeh. Tak etong ki kene. Wes, engko kelong telung. Kan kowe cah cilik ki urung butuh duit ta? Mboten, Ibu, kula betah. Oh, jebulane malah luwih util mbang aku. Wae, lha cah cilik ki boros angger roh dolanan. Mae kae, mae kae. Ya untunge urung untunge wis disapih ya. Dadi niki nek ora ya ming mak mik mak mak mik mak ngono. Wae, lha nek kuwi ya seje. Neng kita ini uang lanang kira kena disapih kok ya. Guys, boh tekan so kapan bae. Ya wis pitane uang lanang karo uang wedok. Nek uang wedok iki umur 2 tahun iki wis disapih. Ha nek uang lanang mbok tekan tuwa. Ha apa ora? Oh bener. Ya mula niku. Sing gerajakan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto wah luar biasa kathah saestu menika wah ngenjing ajeng kula tanjake. Kandel tenan lho nek ngene dalange. Kok ngono aku mau rada tipis. Rezekine dhewe-dhewe kok. Nerima ing pandu. Mengke aja gampang meri. Sampean ki Mbak Tatin, sampean ku Duyuso. Rezekine dhewe-dhewe. Kan ya mulane jenengan ki wis dalang. Nek carane dalang ki bayare paling okeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi okeh kan ketoke kok kaya nguyahi segoro ngono lho. Mboten ngoten, dalang menika sewengi gambleh. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone sewengi yo ya ikine mlaku, ya mulutnya juga berjalan, tangane berjalan, sikile yo ngeprak kadang wae nek ngeprak era bener cok iya ngono ta ah mulane iku ngono wae sing enek sing nyaluk eh ya ora apa-apa rezekine dhewe-dhewe rezekine dhewe-dhewe ngono lho Mas mulane iku ora kena me meri ora kena ora kena ha iya sing berasakan Banyuwangi nggih kali sinten sam lah sing dikersake panjenengan lagi maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh monggo saras Mas sing cilik iki sing endi endi sing gedhe dhewe ya Mbak Moko kowe lha iki Mbak Tia ya iso ta ayo limbukan dalam limbukan ayo maksudnya piye ayo limbukan pas limbukan ta ya Mbak Tia ya kerajakan ya kerajakan ini mandelo unyil ya en piye ki heh Wis ora apa-apa sing iso Mbak Ni kan ya Mbak Ni kan ngadeg meneh ya. Ha ya wis ngadeg meneh ora apa-apa wis. Kok njaluk jatahe njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mumbluk. Nggon aku mumbrus. Heeh. Jembrung.
Wah kok ngono to? Lah kan nek rungkut ki jembrung nang ngono aku ki. Nek ngene jenengan apa? Padha wae. Padha ta? Iya. Wong duit kok bodoli. Kaya wulu wae. Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken. Ya, langsung ke Mas, Kerajaan Banyuwangi, buka saron ki juang dobleh kencana. Sik Mas, ojo. Aja banter-banter lho ya. Engko ndak ngos-ngosan.
dipinangkane. Oh iya, sedaya pamundutan wis disentikane. Ana beberapa iki sengaja tak sisihke, tak dheweke kanggo mengko nek gara-gara. Anjir, matur sembahan. Ning penontone ya jan ra ono sing pindah blas lho, Mas. Ket mau lenggah kabeh ora ono sing mantok blas. Lah ya melihat objek besar tadi. Paling kita edo terpesona sama aku ya. Nggih, Mbak Bu. Ya sesuk nanggap meneh nggih. Nggih, kok abot le muni nggih. Nggih, mendingan sampun, Mas. Nggih, matur nuwun Mbak Tati. Kula tak neruske lakon. Nggih, nyuwun ngapunten nggih Mas Dalang, mbok bilih wonten klentak-klentinipun anggen kula Gojek kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun ingkang sampun rawuh. Mohon maaf nggih nek enten kata-kata sing mboten kepenak. Nglarani. Nggih, semanten ugi kula Mbak Tatin nyuwun pangapunten menawi kathah gojekan kengkladuk pinanggih sanes wekdal. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Sukses sampeyan cep kayaan Mas. Amin, sembah nuwun. Ayo, Pak Mun teruske lakon. Bo